Oke, nggih. Silakan, mic-nya dipegang. Ngerti wae Mas Didik iki. Tempemu jiglok. Oh, tuding. Lagu apa Mbak Warti? Kangen ati Mas. Kangen ing ati. Oh. Wis metu nggih. Sewindu Mas Mus. suwe Ketemu lawase. terus. Ya, nggih. Lah bose syuting kae. Anteng e. Anteng. Akhire bar dimiki anteng. Oh ngono kae. Nggih bar dimiki ngono ki. Pokoke akhire wong lanang bar dimiki mesti meneng. Maksudnya mie es ngono lho, mie es teh mesti. Yuk. Kangen ing ati dikasih buat Anda. Ya. Itu tadi, sabu tadi. Nah, wong kurung turu tadi, wis turu angel gamu. Ya. Muda laras karape. Iyo. Pangedram. Dewane Mojo Gedang. Lagu ini saya persembahkan buat suami. Sing saged duet monggo, duet kali Mbak Warti. Go, Pak. Go, duet go. Mriki saged duet go. Tritis yo kalem-kalemen ya Mas. Kalem. Ya iya to. Sing lha wedi yo lah premane waduk Brambang teko. Nah, karepe ngono tak tekan iki dadi Preman Mas diwedhus Mas, preman iki. Preman to. Preman diwedhus Mas. Aja wedhus to Mas. Aja wedhus Mas, sing jegoke Mas. Ditanggapi campur sari jos-jos kok. Jos yo. Aja sumal wong Oh
Reno wanita kowe bal rasa kangen ra bisa mari ya wong sira jan urip ning donya iki seneng ra kaya Mbak Warti Wah, tenan. harus Mas. Ndi, Kudu Bu? seneng. Bojone iki lho Mbak Warti wis diloske kok. Dilos. Bojone Mbak Warti karo bojone Mbak Warti iki karo kanca kancane no apikan. Ndi sing enek, ndi sing butuh. Ya, Heeh, kok tenan. pindo ra? Butuh apa kuwi? Yo apake Mbak Warti lho sing lanang iki semanggake. Oh, ngono. Yo aja. Nyanyi Oh, maksudnya nyanyi. ngono lah. Nyanyi. Ngono dijelaske sisan ngono lho. Wong urung kok ya. Purun Mas. Gak doyan jare. Gak doyan. Yo. Alah anggere wis kena untuk kae lah apa kang katon. Ayo Ndu. Yo. Vera, engko genti dina ya Vera. Iki anake kancaku lho. Oh iya. Kancane kancaku Oh, lho. iya. Kancane kancamu. Oh, piye? Ya wis pokoke kancane kancamu ngono wae. Yo. Ayo. Aja. Aja sopan wong ya aja. Yo yo